Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Amma ba'd. Para sesepuh minasupuh haji sepuh ingkang kula hormati, para alim ulama, wabil khusus Ahinal Karim Habib Hasan Al-Ba'bud, para kiai, Pak Kiai Yasin, leres nggih, Pak Kiai Hidayat nggih leres nggih, lan sanes-sanesipun kang boten saged kula sebat setunggal bawa setunggal, tidak mengurangi rasa hormat dan taklim kula kepada beliau semua. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah. Niki grup hadroh napa Al-Fuqara, mugi-mugi tetap istiqomah keberkahan. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah malam hari ini kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala berkumpul bersama di malam ke-27 Ramadan. Semoga tidak lepas dari kita semua malam Lailatul Qadar, khairum min alfi syahr, malam yang begitu mulia. Semoga kita semua mendapatkannya di malam hari ini. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita haturkan untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semoga salawat, qasidah, puji-pujian kita kepada Nabi menjadikan, menambahkan mahabbah cinta kita kepada Nabi dan bertambah pula kasih sayangnya Nabi kepada kita sehingga kita mendapatkan syafaat di dunia sampai nanti di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Rasanya baru kemarin masuk Ramadan, tapi niki pun meh game, ya, pun meh game over, pun meh tutupan malam 27. Koyone nembe wingi kelingan nek pun mlebet, nembe mlebet Ramadan tarawih pertama. Niki kok wis meh dari pinten-pinten 3 kali lagi atau mungkin kurang dari itu. Tapi alhamdulillah bahwa Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita hidayah, kita bisa berkumpul malam hari ini. Niki judulnya khataman, khataman Al-Quran dan juga majelis ta'lim. Mudah-mudahan senantiasa kita dipertemukan Ramadan dalam ketaatan, dalam semangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang beruntung. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Bulan Ramadan ini memang identik dengan bulannya Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Di dalam bulan Ramadan ini Allah menurunkan kitab suci Al-Quran. Terus bulan Ramadan dengan Al-Quran ini memang tidak pernah bisa dipisahkan. Banyak para ulama mengkhususkan Ramadan ini dengan memperbanyak lagi membaca Al-Quran, mempelajari, ngaji, nafsiri, maknani tiap-tiap ayat dalam Al-Quran, baik dari segi jumlah bacaan nggih diperbanyak, dalam hal khataman juga diperbanyak. Para ulama niku biasanipun misalnya enten sing seminggu sepindah khatam Quran, seminggu sekali khatam Quran, tapi nek bulan Ramadan mengkhususkan menambah khatamannya menjadi dua khataman. Imam Syafi'i radhiyallahu an nek bulan Ramadan seharine khatam ping pindho. Nek teng mriki sedina ping pinten khatame? Nek ndeles setunggal semalam niku pinten juz? Gangsal juz napa 10 juz? Nek kula minimal 3 juz. Kadang-kadang nggih alpukat, melon niku nggih juz kula niku. Biasane nek pun air buka niku malah ngamuk. Kabeh ditukoni, kabeh disediake. Giliran ngunyah sepisan niku suapan pertama wis ora kepengin napa-napa. Nek dipeksa dintekne traweh langsung males biasane. Kuwaregen apa meneh nek imam tarawih pembalap. Enten kula mriku teng Klaten niku banter-banteran. Pokoke sing subhanal malikil kudus niku sing pertama juara. Tutupan witir niku bar witir maca donga witir niku sing pertama berarti juara. Juarane, tapi ora ana pialane. Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki menurut sahabat Abdullah bin Abbas, setiap malam di bulan suci Ramadan niku dirawuhi, disowani kali malaikat Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril setiap malam itu sowan datang Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki kangge nyemak bacaanipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dados Kanjeng Nabi niku membaca Al-Quran, ngaji Quran, terus Quran niku disemak kali malaikat Jibril. Terus memang dalam riwayat itu mengatakan bahwa setiap malam Kanjeng Nabi niku terus Quran, baca Al-Quran, dan itu disemak sama malaikat Jibril alaihissalam. Ini menandakan bahwa Kanjeng Nabi pun dan malaikat Jibril pun mengkhususkan memperbanyak Al-Quran, pembacaan Al-Quran di bulan Ramadan. Juga di dalam bulan Ramadan ini ada peristiwa yang istimewa, yaitu malam nuzulul Quran. Malam 17 Ramadan kita sepakati, ulama semua sepakat, malam 17 Ramadan ini malam diturunkannya Al-Quran untuk umat manusia, umat Islam. Dan dikatakan nuzulul Quran ini, malam turunnya Al-Quran ini, bahwa malam itu malam yang istimewa, malam yang ditunggu-tunggu oleh umat Islam, dan di malam itu lebih lagi mengkhususkan untuk memperbanyak membaca Al-Quran. Kula nate angsal nasihat saking kiai kula, nek khusus nek malam nuzulul Quran niku, malam 17 Ramadan niku, nek khusus kangge wong sing kepingin saged maos Quran sing waune dereng lancar, dereng napa fasih, tesih kotal gadul niku, nek malam 17 Ramadan niku enten setunggal keistimewaan kangge tiyang sing dereng saged maos napa tesih sendat-sendat, tesih dereng lancar maos Quran niku, khusus diniati malam nuzulul Quran niku kangge mempelajari Al-Quran, pingin hajate Qur'ane saged lancar niku insyaallah lebih terkabul, lebih cepat. Malam nuzulul Quran niku pengalaman pribadi saking kiai kula, sanes saking kitab pundi kula dereng nate nemu. Tapi niku wasiat wong tiyang soleh sing paring nasihat nggih kula tampi. Kula istilahnya kula sebaraken dan alhamdulillah kula buktike. Kula buktike niku nek kalih rencang-rencang kalih kanca-kanca sedulur-sedulur sing dirasa belum bisa membaca Al-Quran, nek malam 17 Ramadan tak gedak-gedak kudu makan, kudu kumpul, kudu deres. Nah, pokoknya malam 17 Ramadan ojo sampai ora makan. Kita musola, teng griya, teng pundi, pokoknya kudu makan, ojo sampai ora maca Quran. Tur nek iso malah diniati hajat pingin saged maos Quran kanthi lancar, kanthi sae. Dan alhamdulillah kula gadah rencang niku teng Sleman, Trianggo, Ngawen, kuwe Ngawen, Ngawen. Niku umur kawan dasa gangsal niku dereng saged maos Quran. Nggih. Jim ha kho niku kualik-kualik. Huruf jim ha kho niku kadang kualik. Kho diwaos jim, ya. Jim diwaos ha, wis kadang wis mulai bingungan. Dados memang ora tau maca Quran, ket nem ket cilik nggih mboten nate maos Quran. Tapi alhamdulillah pas niku kula niati ayo maca Quran, ayo belajar. Niki malam 17 Ramadan aja sampai ucul. Alhamdulillah kok tiba Ramadan Syawal niku tesih nggih tesih tetep deres kuate sampai maghrib. Bar maghrib niku deres piyambak tengah. Diniati sinau ora apa-apa, salah ora apa-apa. Terus akhirnya kira-kira nih setengah tahun kok pas kumpul nyekel buku maulid, kula biasanya maos maulid Simtud Duror niku, lah kok saged ngikuti lho. Biasanya ono latine Pak, nganggo latin mboten Bib, sakniki pun rodok nyantel-nyantel niki. Alhamdulillah. Oh, is alhamdulillah. Qur'ane yo tambah lancar. Alhamdulillah Bib. Kapan-kapan yo tak semak. Kula semak ya alhamdulillah lancar. Jadi keistimewaan malam 17 Ramadan niku salah satunya itu. Tapi niki berdasarkan pengalaman, bukan berdasarkan kitab manapun. Kula dereng nate nemu kitab. Terus terang mawon dereng nate nemu kitab. Hadirin hadirat rahimakumullah, berbicara tentang Al-Quran diturunkan kepada kita ini, kula kelingan setunggal ayat, law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyan mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Seumpamanya, sekiranya Al-Quran niki kami turunkan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada gunung-gunung, maka gunung niku bakal tunduk, terpecah belah karena merasakan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perumpamaan niku namung perumpamaan, permisalan. Gunung niku diibaratkan sebuah makhluknya Allah, ciptaannya Allah sing paling bakoh, sing paling kuat. Sing paling kuat niku diumpamakan gunung. Gunung niku kuat, tur nek jeblok yo iso bahaya. Merapi niku jeblok niku pirang ewu, pirang atus ewu, pirang yuta wong wae sing mlayu. Pirang omah, pirang bendungan wae sing jebol. Niku dereng jebluk-bluk nembe watuk rodok abot. Batuk berdahak. Tapi dahaknya niku lahar, dahak panas niku. Dados gunung mawon nek niku diturunkan Al-Quran kepada gunung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan merasakan takut, tunduk dan terpecah belah, terbelah. Niku kangge perumpamaan bahwa Al-Quran niku sanes barang remeh, bukan bisa kita sepelekan. Quran niku tidak bisa buat serampangan, buat seenaknya mempelajari Al-Quran dengan ilmu sing cetek, ilmu sing dangkal, pemahaman sing boten enten dasare kangge memahami Quran. Kok wani-wani buka Quran, nafsiri Quran, ngamalke Quran dengan nopo istilahnya sesuai pola pikirnya piyambak. Sak geleme dhewe. Niku diumpamake gunung mawon bakal terpecah belah, terbelah-belah karena merasakan takut kepada Allah Subhanahu wa taala karena diamanati dengan Al-Qur'an. Nah, saya tidak mau membahas ke bawahnya, saya mau mengambil dari atas. Sing nurunke Quran niku zat sing tidak pernah ada batasannya dalam kekuasaan. Allah Subhanahu wa taala niku maha kekuasaannya maha tidak pernah ada batasannya. Allah Subhanahu wa taala niku kemuliaannya pun tidak pernah ada batasannya. Sangat mulia, maha mulia. Nah, maha niku batasan boten enten batasan. Kita membayangkan Allah kemuliaannya setinggi apapun dengan perkiraan kita, Allah niku jauh lebih mulia daripada batasannya kita. Kita membayangkan Allah niku kekuasaannya sangat luas, sangat besar. Bayangannya dhewe niku pada nyatanya, pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala niku kekuasaannya jauh di atas bayangannya kita. Maha Rahman Rahimnya Allah, Maha Pengasih penyayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita ini, bayangannya kita Allah itu jauh lebih sayang kepada kita. Itu dengan zatnya Allah yang serba maha niku, dipenuhi dengan sifat maha niku, Allah menitipkan Al-Quran ini untuk kita umat muslim dengan peringatan di awal bahwa lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin. Kalau iki nek tak dokok nek tak kekne ning gunung, nah bahasane ngoten niku wis gampangane ben saged dicerna. Iki nek gunung sing tak kei bakal wedi keweden tur mboten wedi ndredeg, bakal remuk, terpecah belah, terbelah-belah gunung niku saking wedine dititipi Al-Qur'an, takut kepada sang penitip yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ini menandakan bahwa peringatan dulu iki ojo dolanan lho yo. Ah ngono bahasane untuk supaya kita lebih menerima. Ki ojo dolanan lho ya. Iki Quran ki ora main-main. Gunung wae remuk. Nah, gunung wae wedi. Makhluke Allah sing paling kuat wae wedi. Dan bakal rusak, bakal remuk karena dititipi, diturunkan Al-Quran kepada gunung itu. Nah, kita ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membawa Al-Quran ini supaya menjadi pegangan hidup, pedoman nopo kemawon sing bisa kita ambil dari Al-Quran untuk dalam hidup kita ini bisa menjadi lebih baik. Karena kita ini butuh, pasti butuh pedoman dalam kehidupan kita. Nek Al-Quran itu pedoman sebagai apa, kitab pedoman buat orang Islam, buat muslimin, muslimat, supaya kehidupannya menjadi lebih baik, tidak terombang-ambing dalam segala macam permasalahan yang dihadapi di dunia. Tapi, nah itu kudu hati-hati masalah Quran. Tok pikir, suruh kita ini suruh berpikir bahwa iki orang main-main. Nah itu Al-Quran. Kandungannya Al-Quran sangat luas. Kalau kita baru bisa membaca, tidak bisa menafsirkan, tidak bisa mempelajari mutafsir, kita seperti nopo Gus Baha, Masya Allah nih Gus Baha niku pakar tafsir ya, kita semua mengakui bahwa beliau itu sangat menguasai ilmu tafsir Quran. Gus Baha niku nanti ngomong kali pas kumpul-kumpul niku, kula niku fanatik karo ilmu. Fanatik karo ilmu, seneng karo ilmu. Jadi teng pundi mawon ketemu kitab Dipelajari. Kali ilmu nopo mawon sing jelas ilmu agama nggih niku fanatik. Haus dengan ilmu. Butuh banget kalau ilmu, merasa tidak tidak pernah cukup dengan ilmu. Niku Gus Baha. Makanya beliau sekarang kita kenal sebagai pakar ilmu tafsir, ya luar biasa. Kandungannya Al-Quran kita ambil dari zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menurunkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala memfirmankan Al-Quran itu kepada Nabi Muhammad SAW niki lewat perantara malaikat Jibril alaihissalam. Yang bisa menerima apa maksud dari kandungan isi Al-Quran yang paling luas pemahaman niku Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Allah Subhanahu wa Ta'ala niki zat sing luar biasa. Tidak pernah ada batasan dalam kekuasaan kemahaannya. Niku nek dipikirkan, kita bayangkan Al-Quran niku sing paling ngendikan, paling napa firman niku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sing paling ngerti maksudnya isi kandungan firmannya itu ya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang awal. Sing awal diturunkan lewat malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Ibaratnya ngeten, nek saking Allah 100% sampai kepada Nabi Muhammad SAW niki ada hal-hal yang belum bisa atau mungkin tidak semuanya dicerna, dipahami. Ibaratnya 99%, karena tetap Allah mempunyai rahasianya. Tidak semuanya, semua makhluknya Allah mengetahui rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Digawe mawon 99% Kanjeng Nabi niku menguasai, memahami kandungan isi firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an. Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku menularkan, mengajarkan, mendiktekan Al-Qur'an ini dengan pemahamannya Kanjeng Nabi, dengan penafsirannya Kanjeng Nabi yang dipahami Kanjeng Nabi kepada para sahabat. Sahabat niku wis digawe karena manusia biasa, bukan punya pangkat nabi, dan beliau hanya karena dekat dengan bersama Nabi Muhammad SAW wis digawe medun meneh. Apa yang dikuasai Kanjeng Nabi, pemahaman Kanjeng Nabi diturunkan kepada sahabat niku digawe mawon medun sekitar nek wau 99%, sahabat 90%. Ngono wae. 90% pemahaman Al-Quran yang dikuasai para sahabat. Sahabat menurunkan lagi kepada tabi'in. Wis pokokane tabi'in mengurangi lagi dengan pemahamannya sahabat, tidak seluas pemahaman sahabat. Mudun meneh kadar 5%, 80 bisa 85%. Wis pokoknya di bawahnya pemahamannya para sahabat karena belajar langsung saking Kanjeng Nabi. Para tabi'in terus mandap ngajar ke mulih kali muridé, terus mandap terus sampai para masayih sekarang. Berapa ulama saja pakar Al-Quran, pakar tafsir yang sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab, Mbah Khalil Bangkalan, sing dereng dangu Mbah Maimun Zubair, gurunipun Gus Baha, pakar-pakar dalam Al-Quran, dalam ilmu, berapa ilmu saja yang dibawa dalam kematiannya menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niku para ulama sekarang mawon nek para tabi'in mawon 80%, nah sekarang ini tinggal mungkin sekitar 25% wis digawe ngoten. Karena setiap mendekati akhir zaman, ilmu itu semakin hilang, keberkahan juga semakin sedikit, para ulama juga jumlahnya semakin sedikit. Para ulama niku sing disebut ulama niku mboten namung pinter ceramah, mboten namung ceramahe apik, Boten namung istilahnya singapodium mboten mawon. Para ulama niku benar-benar mengerti ilmu dan belajar kepada guru tentang ilmu tersebut, mempunyai sanad kepada gurunya, gurunya sampai kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nah, niku disebut para ulama. Nah, sekarang ini banyak mubalig, banyak penceramah, banyak orang yang bisa berbicara di atas podium, belum tentu sebagai ulama. Karena yang namanya ulama pasti harus punya sanad kepada Rasulullah SAW, sanad keilmuan dan belajar mengaji. Dan tiap ulama punya kekhususan dalam apa namanya, penguasaan bidang ilmu sendiri-sendiri. Gus Baha tafsir, mangke sinten pakar hadis, oh niki pakar fikih, oh niki usul fikih, oh niki pakar tarikh apa sejarah, oh ini siroh, oh ini bab akhlak, oh ini tasawuf, oh iki bab apa namanya, syair-syair, oh macam-macam ilmu niku luas. Dan sekarang ini hanya tinggal sedikit kadar ilmu yang sudah beredar, apa yang ada di sekitar kita ini. Para ulama tidak seperti zaman tabi'in, tidak seperti zaman salafun solehin, salafun soleh, tidak seperti zamannya Syekh Abil Hasan Ali Asy-Syadzili, para wali, Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Junaid Al-Baghdadi, tidak seperti zaman itu. Ya. Kulo nanti kita kepanggih kalih tiang khusus dengan khos nih. Beliau mengatakan bahwa, "Bib, goleko murabbi, goleko guru pembimbing, pendidik, pembimbing spiritual, pembimbing supaya tidak goncang keimanan di dalam hati, tidak goyah dalam kehidupan napak teng jalannya kita para ulama, para pendahulu kita, ojo sampai ide ini goyang geser sedikit pun, supaya kita bisa tetap jejak di atas kaki kita sendiri, di atas langkah napak tilasnya kan apa, para wali, para masyayikh, kita harus punya pembimbing, Syekh Murabbi jenenge." Syekh Murabbi niku keluasan ilmunya luar biasa. Sampai-sampai ngeten iki. Yai kula ngei contoh, Syekh Murabbi niku nek bener-bener istilahnya memang istilahnya murabinya kita, dikatakan Syekh Murabbi niku boten namung ilmu sing ketok neng kitab, boten namung ilmu sing ketok neng perilakune para ulama, para menungso, ndak. Ibaratnya ngeten, sampai sampai beliau mengatakan bahwa Syekh Murabbi niku menguasai hikmah dalam kehidupan. Nah, ibaratnya nek ono godhong tiba, godhong kok tiba keblok jam piro, dino apa. Nah, niku ngerti maksudnya. Jenengan ngertos mboten niku? Ono godhong kok ning ngarep omah tiba siji, Pak. Jam 5 sore dino Kemis. Nah, jenengan nek misalnya ajeng nafsir kene, nafsir kene pripun niku? Ditafsirke napa? Niku nek jenengan wong sing ngerti ngaji, sing ngerti agama, nggih, nek ora ngerti, ora ngerti. Bisa jawab ora ngerti. Tapi nek wong sing pikirane ilmune cetek, apa ora tau ngaji blas, apa meneh salat ora tau. Wah, jam 5 dina Kemis. Kemis ki dina kepira? Jame jam 5, pasangi nomor iki. Nah, malah sing didelok malah nomor iki. Tibane madhep endi? Madhep kulon apa madhep? As, tapi Syekh Murabbi niku hikmah kehidupan niku menguasai. Nah, kula alhamdulillah derek setunggal guru kula nggih, Maulana Habib Lutfi Pekalongan. Kula piyambak merasakan bahwa beliau itu murabbi kula, kaki kula murabbi. Beliau mengatakan, kula nate ngraos nggih, merasakan bahwa saya itu pernah diselamatkan. Kula nate sowan ajeng pamit. Ajeng izin kon izin wangsul balik pulang ke Klaten niku dikondeli, ojo mulih saiki. Engko bar jam 12 suwi. Dalu niku. Padahal niku sekitar jam 8 batu Isa. Batu Isa kula sing pamit ojo saiki, mulih engko jam 12 wae. Jam 12 wae. Nggih, Pak. Kula nggih. Kula nggih mikir rombongan, tapi karena kula rombongan sing anu napa sing boten kanthi ngentosi, wah dadak bengi kok nek ngantuk nyupiri piye. Terus aku tak dhisik wae. Iki abah lho sing ngendika. Sing dawuhi abah engko bar jam 12 wae balik. Jam 12 kudu siji mulih. Mboten kula tak riyin mawon. Soale sesuk-sesuk dadak mlebu kerja. Ya wis nek koyo ngono kuwi aku tak ning kene wae. Wis dilalah riyin dereng enten tol. Kalongan malah Soban. Mulai sekitar 8:30 jam 9 niku berangkat, begitu alas Roban wis balik niki. Terus kula jam 12 niku lewat. Lihat kan dereng enten HP. Begitu lewat alas Roban, kula ningali mobile rombongan kula niku nggih. Naudzubillah min dzalik. Mboten namung penyok, remuk. Ngantem tronton mundur. Munggah napa? Alas Roban mboten kuat, terus rada mundur, masuk mburi banter. Tapi alhamdulillah sing ning jero mobil niku selamat sedaya, nek lecet-lecet wajar. Keneng kaca, keneng kebret apa wesine mobil. Tapi sing kula bingung niku jame kok yo pas sing dilarang guru kula aja bali sik pokoke. Engko jam 12 wae. Nah niku tabrakan niku mboten tabrakan sing namung tunggal tapi beruntun. Ada sekitar 11 atau 12 mobil sing tabrakan kecelakaan. Teng Alas Roban macet total sampai pagi. Nah, sampai pagi. Lah bar jam 12 niku saged liwat. Kula bar jam 12 niku saged mlipir, ada jalur sing lewat tanah pinggir aspal niku saged diliwati. Nek Pak saderenge niku mboten saged. Terus macet ket mulai jam 9, 9:30 niku sampai jam 12 nembe bisa lewat. Lah kok yo ngerti. Beliau niku kok yo ngerti. Lah niku sing kula ngraoske ngoten niku. Dadi peranan Syekh Murabbi niku penting sangat. Bukan hanya untuk masalah hal-hal seperti itu saja, tapi urusan agama, urusan apa pembimbing hati, pembimbing spiritual penting sangat. Dan beliau itu nek maos Quran bukan hanya sekedar rutinitas. Iki kula namung cerita mawon. Kula piyambak dereng saged nglakokke. Beliau niku nek kula pas sowan ditangleti Ramadan iki poso khatam ping pira? Rifki khatame ping pira? Nggih dereng khatam, Pak. Sekedhik melih. Nek ngaji ki jam pira kuwi? Nggih biasane kalih ngentosi maghrib. Nek mboten kalih ngentosi adzan subuh. Oh. Kangge ngibur hati nggih. Kula bingung. Kanggo ngibur hati, Pak. Lah iya niku nggo ngibur hati. Ben ora sepi. Maksudnya, Pak, kula dereng paham, ngapunten. Maos Quran niku aja karo ngenteni wektu. Maos Quran yo maos Quran tok wae, ora usah karo ngenteni maghrib yo maca Quran. Aduh, lah niki kan berarti ora niat maca Quran, niate nggo ngenteni maghrib. Lah kowe timbang ngantuk, timbang nonton TV, timbang anu yo niku apik, mboten terus njur ora apik ora. Tapi nek iso, nah, Maulana Habib Lutfi niku paling nasihat ngoten niku. Aja nggo ngibur atimu tok nek maca Quran ki karo ngenteni wektu maghrib, wektu adzan subuh, terus timbang nganggur yo maca Quran kok timbang nganggur. Sing kula Sing kula pahami selama derek beliau niku, beliau itu paling hati-hati dalam menaruh niat, menaruh dalam hati niat. Niat apa mau? Niat ngadake maulud, niat bangun madrasah, niat bangun pesantren. Beliau gadah lemah niku sekitar 20 hektar, saat ini pun 25, hampir 25 hektar, baru dipagar keliling, belum sempat dibangun pesantren. Padahal pas tumbas niku sekitar 20 tahun yang lalu niku rencana mau membangun pesantren untuk beliau sendiri, untuk santri-santri ini pun. Sing tim pembangunannya, panitia pembangunan pun siap, dana pun siap, pun ada, tinggal mulai start, langsung mulai bangun. Setiap sowan, "Pripun, Bah, pembangunan pesantren?" "Kosek noto niat sih, niatnya urung pas." Mboten ngertos kula, mau dereng paham maksudnya niat, niatnya durung pas. Niat bangun pesantren itu pun sae, niat. Memang beliau sangat hati-hati, ojo sampai sing jenenge niat ibadah, niat apik niku kecampuran karo nafsu. Sing kula pahami ngoten. Niat bangun masjid, niat bangun madrasah, niat bangun pesantren, niat nopo, ngadake maulid akbar, ngadake silaturahim, apa, silaturahmi ulama thoriqoh niku sing dibahas niku toto niate sing bener. Rapat pertama pembentukan panitia niku toto niate sing bener. Niate ngundang rawuhke para ulama niku niate opo? Ojo pengen dikenal karo wong liya, ojo pengen macam-macam. Pokoknya ojo sampai kecampuran nafsu sithik-sithik. Karena itu bakal merusak apa ibadah yang dilakukan, niat apik sing dilakukan. Niku beliau sampai seperti itu. Niki pengalaman pribadi kula. Terus murabbi pemahamannya dalam ilmu, pemahamannya dalam Al-Quran, bukan hanya mentadaburi saja, ngangen-ngangen maknane mawon, tapi beliau sudah mengerti makna di balik hakikatipun ayat-ayat Al-Quran. Nek kita awam ya membaca, ngejer setoran, ngejer pinten juz, sing penting kayak hatam, tepat waktu. Tapi nek beliau mboten. Kula piyambak nate istilahnya ngrasake, kowe nek ngrasake diomongi, nek kowe maca Quran dhewe lho ya, ora bareng-bareng. Kowe dhewe ning omah kok maca Quran kok ngrasake kepenak. Enak niki maos Quran ki ning ati enak. Terus ning ati iki begitu wis sampai sak ruku, sampai akhir juz, terus ono atimu ngomong tambahi ah, meh deko. Bingung. Nek atimu ki ono swara, ono kepinginan tambahi ah, ngomong lagi kepenak. Nah, mendeko. Kon mendek malah. Niku sing sakbare niku wis kecampuran karo nafsu. Angel. Angel dipahami nggih. Tapi nanti ngeten ngrasake ngoten biasanya. Setiap orang sing remen maos Quran, deres Quran mesti ngrasake ngoten. Terus maos Quran jenengan satu sak ruku, sak kebet, rong kebet, rong kebet kok ngerti-ngerti biasane umume iki telung kebet, telung halaman apa telung ruku, sekarang ruku apa setengah juz misalnya. Kok lagi ngrasake penak. Biasanya saat iki wis jatahi. Jatahi biasanya sakmene kok lagi isih kepenak atine, rasane lagi kepenak, terus ono ah tak tambahi ah. Tak tambahi ah. Sak kebet apa rong kebet apa setengah juz meneh. Mumpung lagi kepenak. Niku nek kula saking guru kula malah dikon mendek kok. Engko disambung meneh sak jadwale kuwi biasane mau maca Quran dina apa jam pira. Aja tok terus. Soalnya nek teruske engko kowe dadi gampangke Quran. Ki angel ya. Pembahasannya angel ki, ngapunten. Niki bab niat, bab nopo ngolah hati supaya kita berhati-hati membaca Quran dalam beribadah apapun. Dados biasane sing kula ngrasake, kula nate nglanggar niku omongane guru kula, nate kula langgar. Wong lagi kepenak kok mendek, ah tak terus sithik wae. Niku jadwal sing berikute, jam sing biasane kula ndeles dadi molor, nek ora dadi garek sithik tur rasane ora enak. Soale sing bal sing terakhir niku atine, kepinginane, niate ndeles Quran wis kecampuran nafsu. Ibaratnya ngeten. Para ulama, para kiai niku nglarang ngamalke amal amaliyah, entah wirid, entah sholat sunnah, entah terus Quran, ojo sampai ngeboti awak, ojo sampai maksa awak, ojo sampai ngerasake nopo istilahnya wes tak polke sisan. Sing biasane jenengan sholat tarawih kalih dosa rakaat, kalih dosa rakaat 20 rakaat, kok dilalah witire ora melu, aku tak pindah sing kono kan mulainya rodok bengi, nah, tak nambahi sholat tarawih ben iso tambah untuk dadi 40 rakaat, nah, pindah masjid. Nek teng Pekalongan, teng Tegal niku enten baktu isya tet sing tarawih nggih enten langsung nggih isya terus tarawih, mangke jam 8 enten sing nembe mulai tarawih, mangke jam 10 enten sing mulai tarawih, enten sing jam 12 mulai tarawih, selesai niku jam 2 malam. Niku masjid dipindah-pindah. Dadi memang dibuat para ulama mriku teng Tegal, teng Pekalongan niku kangge njagani wong sing mulih kerjane jam 7, mulih kerjane jam 9, pengen tarawih engko jam 12 saged golek jamaah niku enten. Tur niku masjid niku rata-rata nggih kebak. Nah niku nek sing biasane namung tarawih niku namung 20 rakaat, biasane mung sak masjid, kok dipolke. Dipolke sak dina iki aku pengen 100. 105 masjid. Pindah sampai jam 12 nembe rampung melu jam 12 tarawehan, nembe rampung 100 rakaat tutup witir. Niku nek maksa awak bar niku hari berikutnya mesti milih 20. Soalnya ngrasake oh wingi aku 100 minimal wis lah. Nah, niku setan niku nggodane luwih gampang. Setan niku nggodha niku alasannya lebih banyak dari biasanya. Wingi kan wis 100. Tumben-tumbenan lho aku iso 100 lah. Niku setan sing ngomongin ati. Padahal kita ini mempunyai hati masing-masing, tapi kita tidak memahami hati kita sendiri. Iki omongan ati sing bener, sing resik, nopo omongane nafsu, apa omongane setan. Padahal niku saka jerone awak, saka jerone kalbu sendiri kita. Ora ngerti ya dhewe, ora iso mbedake iki omonganku tenanan, omonganku dhewe apa omongane nafsu, apa omongane setan. Nah, mboten ngertos. Niku maknane kok nek pas ndeles kok lagi kepenak, ah tak tambah ya mendek wae. Engko sesuk pas jadwal iku ndeles mesti bakal rusak. Kowe nek maksa amali apa salat tarawih ngoten niku, sesuke bakal rasane tarawih sing 20 hambar. Ora kaya biasa. Misalnya tetep salat tarawih 20, rasane pun hambar. Apa meneh sebelahe niku sing ora tau ngoten niku. Salat tarawih makmum ya. Makmum sebelahe iki paling 20 mulih nongkrong. Jadi sholat karo glendengi sebelahe. Wah, ini bahaya. Terus memang untuk menjaga hati, kita memang harus belajar sama orang yang bisa menata hati. Dalam arti kata lain itu Syekh Murabbi, sang pembimbing. Tapi adanya Syekh Murabbi niku tidak bisa kita lepaskan, tidak bisa kita kita meremehkan siapapun guru-guru kita, sing dari mulai guru nol, kita masih nol dalam ilmu agama, belajar alif ba ta, huruf hijaiyah, guru fikih, guru pesolatan, guru ngaji kampung, mergo ning uripe ning kampung terus ngaji kali kiai teng sebelahi, ustaz teng sebelahi, sing ngerti agama tak ngaji Quran. Niku tidak bisa lepas dari tidak bisa kita tidak menghormati orang-orang yang berjasa dalam ilmu kita. Tidak boleh. Habib Lutfi niku ngajari kula aja sampe kowe iki lali karo jenenge gurumu pas zamanmu cilik. Ya alhamdulillah sampai saat ini guru kula TK mawon kula tesih sowan. Kula nek balik teng Tegal, kula asli teng Tegal, Pantura. Nek balik teng Tegal kula sowani. Nek misale sampun kapundhut, sampun meninggal kula ziarahi makam. Pokoknya tetap nyambung kali keluargane para guru. Jangan pernah lepas, karena sekali kita melepaskan ingatan, melepaskan hubungan dengan para guru kita, maka itu ilmu tidak ada barokah. Ojo-ojo malah iso lali, iso ilang ilmu. Nah, niku. Nah, tapi kebutuhan dalam menghadapi kehidupan Syekh Murabbi niku harus kita cari dan harus kita punyai, karena setiap orang itu butuh seorang pemimpin. Wong nek duwe guru niku napa-napa mawon tanglet, napa-napa mawon sowan, ajeng bangun omah mawon tanglet, dintene napa nggih Mbah Yai, dintene napa nggih niki kula ajeng mantu, dintene napa nggih kula ajeng khitanke putu, ajeng napa mesti tanglet. Mbah Yai kula ajeng dagang sing wingi kirang lancar, kalau kula ajeng gantos niki usaha melih benten dagangane mulaine kapan iki, dungane napa, mesti tanglet, mesti butuh masukan, butuh nasihat, butuh doa, butuh barokahipun para. Nah kalau kita tidak punya, ajeng tunggu sing ono nek urusane misale dagang, ajeng usaha iki golek penglaris ning ndi yo. Niki wong ora duwe guru nek jelas itu. Ora kenal para kiai, ora kenal para masyayikh, wong alim ora kenal. Golek penglaris, penglarisnya opo yo? Golek ziarah, ziarahe ora tahlil, ora yasin, ora ziarahi wong sing diziarahi, tapi malah niate wis beda-beda. Sing didodok kijing mbah, kaya bertamu wae kijing didodok, nek dijawabi mlayu. Lah nggih. Nah itu bedanya orang punya guru, hidupnya terarah dan selamat. Dalam urusan apa mawon? Urusan doa, urusan ibadah, urusan usaha, urusan pendidikan, urusan apa mawon? Urusan bermasyarakat, urusan karo tangga, urusan apa mawon? Nek wong sing duwe guru mesti bakal selamat, bakal terarah. Tapi nek ora duwe guru wis buyar. Cengoko. Pemeneh kita niku tiyang NU. Wong NU nek ana wong NU ora duwe guru ya menurut kula niku lucu. Wong NU kok ora duwe guru niku berarti lucu. Tak tambahi tur wagu. Semono wae. Lucu tur wagu tenan iki. Nah NU, gurune sinten? Ngajine teng pundi? Kula dereng nate ngaji. Kula dereng nate nderek kiai, nderek guru lah ya lucu. Lah wong NU niku mengutamakan sanad, mengutamakan guru, mengutamakan para masyayikh, nderek para masyayikh, nderek para pendahulu, nderek para ulama. Wong jenenge Nahdlatul Ulama. Sudah jelas. Lah kok orang duwe guru ya lucu. Lah kowe iki nderek sapa? Nderek NU kok ora nderek guru, wis nderek sapa? Nah kan ngoten niku. Terus sekali lagi bahwa kita butuh guru yang bisa mentransformasi, bisa memberikan pemahaman kepada kita ini dari isi kandungan Al-Quran yang terdalam. Yang terkandung dalam Al-Quran niku isine nopo bisa kita bisa memahami dengan penjelasannya para masyayikh, para guru, para kiai, para habaib sing kita anggap, kita derei, kita tantimi, kita pegang kuat-kuat sebagai guru kita. Kita harapkan kandungan-kandungan Al-Quran itu bisa sampai kepada kita, masuk ke dalam hati kita, kita bisa memahami Al-Quran lewat sanad-sanadipun para masyayikh, para kiai. Tanpa itu tidak bisa. Kalau cerita wau saking Allah Subhanahu wa Taala lewat malaikat Jibril. Kenapa kok Allah butuh malaikat Jibril? Kok koyo-koyo Allah niku butuh malaikat Jibril? Kok butuh, kok koyo-koyo padahal mboten butuh. Kok koyo butuh malaikat Jibril kangge nurunke Al-Qur'an lewat Kanjeng Nabi Muhammad, dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Kok koyo-koyo Kanjeng Nabi niki sama Allah butuh malaikat Jibril? Enggak. Justru ini bisa menjadikan sanad rangkaian bahwa Allah Subhanahu wa Taala ini mengirimkan utusan sebagai pembawa firman-Nya Allah untuk sampai kepada Nabi. Nggo ngurangi fitnah nek Kanjeng Nabi niku wah kayak iki ngarang. Wong Tuhane wae ora ketok. Nah, dadi opo-opo pikiran iki ngarang tur menghayal, sakit-sakit mau di ngoten difitnah oleh kaum kafir. Tapi tidak, Allah mengutus malaikat Jibril dan malaikat Jibril sering menyerupai orang-orang atau wujud, berubah wujud, dan para sahabat tahu bahwa ada sosok orang yang tidak dikenal. Niku sinten? Ini orang kok baru datang, kok orang masih ngerti iki sopo? Nah, setelah bercakap dengan Kanjeng Nabi, tahu-tahu sahabat nanya, "Ya Rasulullah, niki sinten?" Niku malaikat Jibril. Jadi saksinya pun banyak. Itu sanad. Pemahamannya selamat sampai Kanjeng Nabi Rasulullah SAW niki bukan berarti Kanjeng Nabi niku pemahamannya di bawah malaikat Jibril, mboten. Dalam satu riwayat kula supaya niku teng kitab napa. Seringkali malaikat Jibril niku membawakan firman ayat, nyampe ke ayat niku, nyampe ke ayat dateng Kanjeng Nabi, begitu mengucapkan, melafalkan ayat niku, Kanjeng Nabi niku koyo-koyo wis ngerti ayat sakbare niku. Kata kalimat sakbare niku pun paham. Jadi malaikat Jibril niku ngucapke firmannya Allah, Kanjeng Nabi Muhammad menirukan dan rodo-rodo koyo arep nyalip bacaane malaikat Jibril. Kanjeng Nabi niku koyo-koyo pun ngertos. Dan memang sebetulnya Kanjeng Nabi itu sudah tahu. Nah, iki makanya diceritake tambah dawa meneh. Dados intine ngeten. Karena diambil firman itu sumbernya dari Allah Subhanahu wa Taala dan Kanjeng Nabi niku diciptakan oleh Allah dari nurnya Allah Subhanahu wa Taala. Innallaha khalaqa qablal asya'i nura nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri. Allah menciptakan ruh atau nurnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki dari nurnya Allah Subhanahu wa Taala. Sedangkan firman Al-Quran segala macam apa yang ada di dunia ini bersumber dari nurnya Allah Subhanahu wa Taala. Sumber asal itu lah Kanjeng Nabi niku apa, petilan, cuilan, serpihan, bagian dari nurnya Allah Subhanahu wa Taala. Jadi wis ngerti karepe Allah niku pripun, rahasianya itu apa, sejarahnya bagaimana. Kanjeng Nabi mengerti masa yang dulu, masa yang akan datang. Niku mukjizatan Kanjeng Nabi kathah sanget, bahkan semua para nabi, mukjizat para nabi sebelum Rasulullah dimiliki oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Karena kemuliaan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nah, niku tetap membutuhkan sanad sampai kita sekarang ini, dan kita pun harus mempunyai sanad sampai Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari itu pemahaman Quran bakal selamat. Pemahaman ayat dalam tafsir Quran bakal selamat. Nah, saat niki wong belajar Quran modale kuota. Nah, Modale HP, kadang buka Quran karo nongkrong. Wonten to saniki model anyar deres Quran ning tempat tongkrongan. Ya, ayo bareng-bareng maca Quran ning tempat tongkrongan. Nah, niku hukumnya napa, Bib? Pakai kedawan nih kalau cerita. Pokoknya niku aneh mawon. Wong-wong biyen ora ana sing ngono. Ya ora ana sing ngono kuwi. Wong-wong biyen para masyayikh, para santri, pesantren boten enten sing deres Quran kok ning angkringan. No apa ning deres Quran kok ning titik nol. Iki kula spesifikan meneh. Deres Quran kok yo ning nggon biasane wong ning kono ki nongkrong, pacaran, yang-yangan, padu karo yange yo ning kono. Mabuk yo kadang-kadang yo ning kono. Ning kono kok yo dienggo maos Quran. Nah, ini kan betul pas. Seakan-akan Quran ini boleh atau bisa dibawa kemana saja, bisa dibaca, dilafadzkan di mana saja. Nah, niki wah, niki kitabnya teng Syekh Nawawi Al-Bantani niku kapan-kapan mangke jenengan ngaos kalih tiyang sanes sampun kalih kula nggih. Niku tentang pemahaman niku entuk ora maca Quran kok ning tempat-tempat rame, tempat-tempat sing biasane nggo wong-wong sing napa lalai. Wong-wong sing lali, ora kelingan, ora tau dzikir ning kono mung seneng-seneng tok, mung tongkrong-tongkrongan tok. Kira-kira enten napa apa angsal napa mboten? Nah, niku Syekh Nawawi Al-Bantani teng kitabe pun nate napa jelasaken Syekh Nawawi Al-Bantani. Terus lah ini yang dikhawatirkan, kita membawa Al-Quran tapi kita tidak bisa membaca, apa menjaga Al-Quran. Saged maca tapi ora iso jaga. Pemahamane luwih bahaya meneh. Modal kuota, download, tafsir, apa terjemahan dipahami dhewe. Kadang-kadang wong download nyetel YouTube karo kuotane wis rendet-rendet. Nah, kuota wis mentek nggo download-download ilmu ngaten niku wah bahaya. Nah, kita usahakan selalu ngaji, mengambil satu ilmu dari para guru, para masyayikh, kita ambil ilmu dari beliau dan beliau ini punya sanad sampai kepada Nabi Muhammad SAW dan kita akan selamat, Quran selamat, ibadah selamat, pemahaman selamat, napa Islam selamat, iman selamat. Sing sakniki macam-macam wonten sing nafsir Quran sak geleme dhewe, sak penake dhewe, yo hasil kayak gitu. Tidak mempentingkan sanad, wis yang penting mau saiki ning HP. Kita harus kembali Quran sama hadis. Wah, kita harus ngambil sumbernya Al-Quran. Lalu belajar Quran sing tenanan sing genah ora lewat wong yo lewat Kanjeng Nabi kono. Dodok jagok ning ngarepe pusara ning apa makome Kanjeng Nabi. Ya ora iso. Lah gimana? Wis gampangane lewat internet iki sing gawe sapa? Kan ngoten iki. Ini pemahaman-pemahaman yang lebih berbahaya. Nah, kalau kita memahami caranya mencari ilmu, caranya mengambil satu ilmu, pemahaman dalam agama, kita harus ngerti caranya. Oh, caranya aku jupuk ilmu ngene iki. Ora sembarangan. Nah, selamat. Tapi kalau tidak ngerti bahaya. Jadi yang saya sampaikan di sini intinya yang pertama kita harus apa namanya mempunyai guru, mengambil ilmu, kandungan ilmu yang sudah ditularkan, yang sudah diturunkan lewat Kanjeng Nabi lewat para sahabat, para masyayikh sampai sekarang. Kita harus mengambil pemahamannya yang tinggal berapa persen pun, tapi pemahaman misalnya yang kita terima tinggal 5%. Kita memahami satu ayat mawon 5% tok. 5% tok. Lah para masyayikh 25%, 30%. Tapi 5% itu bagian dari 100%-nya Kanjeng Nabi. Bagian 90%-nya, 5%-nya itu bagian dari 90%-nya yang diterima, yang dipahami para sahabat. Selamat, karena pemahamannya masih di dalam 90% dalam pemahamannya para sahabat, murid Kanjeng Nabi, penderek Kanjeng Nabi. Kita 5% sama pemahamannya dengan pemahamannya para masyayikh, para kiai kita, para guru. Selamat. Tapi ini orang ngono kuwi wah bahaya. Dan Pemahaman yang berbeda niku akhirnya muncul nanti perpecahan. Naudzubillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Niku mawon ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi enten manfaatipun. Kirang langkungipun kula nyuwun agung pangapunten. Saestu mugi-mugi wulan Ramadan, sasi Ramadan ini mudah-mudahan kita semua mendapatkan keutamaan-keutamaan. Malam Lailatul Qadar tidak lepas dari kita, dan mudah-mudahan kita disampaikan sampai akhir Ramadan, dipertemukan Ramadan tahun depan dengan keimanan yang lebih kuat, dengan semangat ibadah yang lebih kuat, dengan pemahaman yang lebih dalam lagi, dan mudah-mudahan senantiasa kita dihidupkan dalam keadaan Islam, dimatikan dalam keadaan iman, dan kita dimasukkan ke dalam golongan ihsan. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doaipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultanik. Subhanaka la nuhsi sanaan 'alaika anta kama asnaita li nafsika wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ahlihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma amur ajsadana bi ta'atik wa amur qulubana bi mahabbatik wa amur arwahana bi ma'rifatik wa amur asrarana bi musyahadatik. Allahumma kama an'amta 'alaina bil Islam fazidna minhu wa kama an'amta 'alaina bil iman fazidna minhu wa kama an'amta 'alaina bil afiyah fazidna minha wa kama an'amta 'alaina bil umri wa barik lana fih. Allahumma ij'al mustaqbal minna fi qulubana wa mustaqar bi dirana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi.